Iki salah sijine metode nandur mbako kasturi sing di polybag. Dadi winih sing ditandur iki biasae wis diseleh dhisik ning media kurang luwih 15 dina. Lah iki sing marakne penak kanggone wong nandur mbako kasturi, soale mbako sing di polybag ini ki biasae luwih positif uripe. Soale dipindah dalam keadaan urip. Beda ambek sing cabutan teko gulutan bedengan. Biasae enek strese kurang luwih 3 dina sampai seminggu. Terus keuntungane maneh wong lek di polybag ngene iki mbako iso langsung dipupuk. Dadi mari ngencep ning ngene sisuke iso langsung dipupuk. Beda ambek sing winih cabutan. Biasae nunggu sampai 15 dina baru wani ngemes utawa mupuk. Dadi kanggo sampean sing pengen nandur mbako, lek sing wedi utawa ragu utawa mamang ambek uripe, luwih apik sampean polybag ngene iki. Dadi mbako wis nggenah urip, mari ngencepne mung gari mupuk, gak usah ngenteni uripe. Dadi mbako soalnya wis urip, sampean langsung iso ngemes utawa mupuk.